Al-Fatihah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Wala ubayyitu, bener? Hah? Wala ubayyitu lan ora nginepaken ingsun minhu saking dinar daniqon ing sepernem dinar. Wala astarihu lan ora ngalap ngasuh sapa ingsun minhu saking dinar ila qiratin maring arta adkholu kang nglebokaken ingsun bihi kelawan dinar alhammama ing padusan anget. Bal ukhrijuhu balik ngetokaken ingsun ing dinar kullahu ya sekabehane dinar qoblal laili ing dalem sadurunge wengi. Qala dawuh sapa Ali Al-Jauzi fi Tuhfatil Khawasi ing dalam kitab Tuhfatil Khawas. Wal hilah utawi ngreka al muhassalah, al muhassalatu kang den hasilaken litawakuli maring tawakal. Ya yo tawakal, ya yo khilah al muhassalah litawakul iku mulazamatu khamsati adkarin, netepi limo piro-piro pepiling. Ahaduha utawi salah sijine khamsatu azkarin iku ayyal hadza yen to ningali sapa wong annallaha ing sak temene Allah taala hale maulur sapa Allah iku alimun ngudaneni, zat kang ngudaneni bihalihi kelawan tingkai wong minjuin bayane luwe wanahwihi lan sepadane juk. Walau kana lamun ono apa halah iku tahta sab'ina aradina ing dalem nisore pitu pira-pira bumi au fi aqsa dunya utawa ing dalem pojoke donya. Wasaniha utawi kaping pindhone azkar iku i'tiqadu kamali kudratihi ngeyakinaken sempurnane kekuasaane Allah taala hale maul sapa Allah. Wasalisuha utai nomor telune azkar iku ayal hadza yen to ningali sapa man sapa wong annahu ing sak temene Allah iku munazzahun den bersihaken den suciaken sapa Allah anisahwi saking sifat lali wan nisyani tegese lali. Warobi uha Utawi nomor papate azkar iku ayyal hazo yen to ningali sapa wong annahu ing sak temene Allah iku munazzahun dat kang den suciaken an khalfil wa'di saking nulayani janji. Wa khamisuha utai nomor limani azkar iku ayyal hazo yen to ningali sapa man anna khazainahu ing sak temene pira-pira gedunge Allah iku latan kuswara bisa suda apa khazain abadan ing dalam selawas-selawase. Ini bab tawakal. Kemarin itu menerangkan Syekh Junaid Abil Qasim Junaid Al-Baghdadi. Ini tawakalnya tidak terlihat, samar. Beliau tetap bekerja seperti orang biasa ke pasar. Tapi engko nek wis oleh duwe iku mau gak sampai suwi-suwi nang kantongi. Ndang entek. Ya, gak eman karo duwike. Ya. Beliau gunakan untuk keperluan yang maslahah, untuk membantu sesama, untuk menyantuni orang-orang yang kekurangan. Gak sampai suwi, gak sampai duit di kulkas suwi-suwi, di eman-eman. Nah, ini ada pendapat ulama sing ngomong masalah tawakal. Siapa? Ali Al-Jauzi di kitab Tuhfatil Khawas. Orang bisa tawakal ini kalau dia merenungkan 5 hal. Apa? Merenungkan? Nah, yang pertama bahasanya ayyal hadza annallaha ta'ala alimun bihalihi min ju'in wa nahwi. Punya renungan bahwasanya Allah itu tahu keadaan kita. Allah tahu apa yang kita rasakan, termasuk kita kekurangan, kita kelaparan. Kita meyakini bahwa keadaan kita, kebutuhan kita, ini Allah. Balik nang ilmu tauhid. Ya. Kita nggak bingung karena Allah. Kita nggak bingung karena kita punya Allah. Terus yang kedua, ini masih ayo. Yang pertama, Allah tahu keadaan kita, kebutuhan kita, meskipun kita ini berada di bumi yang paling dasar. Meskipun kita di pojok ujung dunia yang orang lain nggak tahu, Allah tahu tentang keadaan kita. Ya, pertama gitu ya. Yang kedua, meyakini kesempurnaan kekuasaan Allah. Allah itu kuasa. Kalau Allah buat saya seperti ini, pasti Allah tanggung jawab dengan keadaan saya seperti ini. Jadi yang dia pikirkan ini keadaan dia yang serba kekurangan, yang serba membutuhkan. Ini apa? Ini adalah satu bukti kekuasaan Allah. Kalau Allah sudah berbuat, pasti akan bertanggung. Nah, beda nek kowe sampean melakukan sesuatu kadang lari dari tanggung. Nah. Terus yang ketiga, Allah itu bukan zat yang lupa. Meskipun hambanya ini orang yang nggak terkenal, orang yang nggak viral, orang nggak tahu kenal wong, tapi Allah lo kenal karo wong iku mau. La ta'khudhuhu sinatu, Allah nggak ngantuk, Allah nggak tidur. Terus yang keempat, Allah itu tidak pernah tidak pernah ingkar janji. Allah selalu menepati janji. Kalau kamu berdoa, kalau kamu meminta, Allah pasti mengijabahi. Dan yang terakhir, kamu harus tahu Allah itu maha kaya. Ya. Seumpama sampean kekurangan, kebutuhan sampean enggak terpenuhi, sampean sudah minta, sampean percaya Allah enggak ingkar janji. Allah itu Maha Kaya. Yang kau minta pasti dikasih karena permintaan kamu tidak akan pernah mengurangi kekayaan Allah. Jadi wong mukmin nek wis duwe Pangeran, ya, dia punya Allah, ini sudah dirinya sudah dianggap sudah terpenuhi kebutuhannya. Baru hadirlah rasa tawakal alau Allah. Ora terus bingung, berarti wong nek bingung, ngersula, titik-titik gantungno sak liyane Gusti Allah. Iki tengerane ikine rada ana anune iki, ana penyakite ati. Ya. Berusahanya manusia ini ala kadarnya sesuai dengan kemampuan manusia. Kabeh dikongkon usaha toh. Kita berusaha ya, berusaha sehat, berusaha pinter, kita belajar semampu kita. Tapi jangan sampai usaha kita berlebihan sehingga melupakan kekuatan Allah. Kita bisa seperti ini, seperti itu, semua ini karena pertolongan Allah. Nah, ini lupa, banyak orang lupa. Orang kan wis ngene ora iso mati, mati panggah mati. Bungkusen karo apa wae ngombe vitamin tingkat level tinggi, nek wae lara ya lara. Ikhtiar kamu sudah diberi pahala dengan syarat ikhtiar kamu ini kamu tetap bersandar kepada Allah. Jangan takut karena kita hamba Allah. Hah? Jangan takut karena kita punya Allah. Oh, tak semangat urip sama. Hidup yang ciptakan siapa? Berarti Allah tanggung. Nah, mati yang kasih siapa? Allah. Berarti Allah tahu kapan kita mati. Pas waktu yang kapan Allah tahu. Ngapain kok repot jadi orang? Yang kita punya Allah. Kita bukan punya siapa-siapa, punya Allah. Nah, nek ndonga toh? Apa-apa nek bismillahi tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwata. Kita ndak bisa menghindar dari maksiat, ndak bisa lari dari maksiat. Kalau tidak karena pertolongan, kita nggak bisa melakukan kebaikan. Bagaimanapun kebaikan yang kita lakukan adalah karena pertolongan Allah. Terus pasrah nang sapa? Nang Pangeran. Ya. Wis muga-muga ati sampean, awak sampean iki iso pasrah nang Pangeran. Sing dadekno wong urip iso sehat iki kabeh mung lantaran tok, Nduk. Lantaran wong duwe dhuwit, dhuwit iku hanya lantaran. Tapi bukan berarti duitmu, hartamu ini yang menjadikan sampean hidup, bukan. Akeh wong duwe akeh, akeh wong banyak uang, banyak harta, tapi penyakitan. Bener mboten? Bukan itu. Alladzi khalaqani fa huwa yahdin wal mituni tsumma yuhyin. Ngono ya. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Jadi Allah semua. Wis mangkane saiki urip kita hanya bisa berikhtiar. Ikhtiar kita tidak sekuat yang kita harapkan. Kita bisa kuat, bisa ikhtiar. Ini kita sama-sama bersandar, bertawakal kepada Allah. Aku iki ngelingno wong saiki pasrahe kurang. Pasrahe Pangeran kurang, lali. Hati kita ini sudah bisa. Kalau kita mau menata, kita punya la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain la ilaha illallah. Ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Berarti hati kita ini sudah dipenuhi dengan Allah. Kita percaya sama Allah. Jangan menyalahkan takdir. Jangan menyalahkan diri sendiri, apalagi menyalahkan orang lain. Tidak ada sesuatu yang ada hanya Allah. Dan yang mengadakan sesuatu adalah Allah. Tidak ada sesuatu yang abadi, hanya Allah. Tidak ada yang mengerjakan sesuatu yang punya skenario, yang punya rekayasa, semua diatur sama Allah. Jangan mudah curiga dengan orang lain, jangan mudah curiga dengan takdir Allah. Wis, awake saiki iso mondok, iso dadi santri, iso ngaji, iki gak mungkin nek gak pertolongane Gusti. Yes, dieling-eling. Ya. Biyen cerita, saya pernah cerita berulang-ulang. Imam Syafi'i sama Imam Malik. Imam Syafi'i sama Imam Syafi'i itu muridnya Imam Malik. Imam Malik sama Imam Syafi'i diskusi. Kalau menurut versi Imam Malik, orang itu cukup doa sama Allah, itu sudah bisa makan, sudah punya rezeki. Imam Malik. Tapi Imam Syafi'i mboten. Orang ya harus kerja, kerja punya uang bisa makan. Ya, Imam Malik nggak perlu, cukup doa. Kita kerja seadanya, kalau mau kerja ya kerja, tapi doa yang penting. Doa, pasrah sama Allah. Wis, debat diskusi ndak ada penyelesaiannya, sama kuatnya alasan Imam Malik kuat, alasan Imam Syafi'i kuat. Imam Syafi'i pulang dari dalamnya Imam Malik, dari rumahnya Imam Malik. Di jalan ketemu orang tua. Orang tua ini habis cari kayu di hutan. Orang tua renta, ya, perempuan ngangkat kayu kesulitan. Imam Syafi'i kasihan, dibantu sama Imam Syafi'i. Niki pundi Mbah, kula kewangi, bantu. Nah, bantu. Sampai rumahnya orang tua. Setelah dari rumah, karena Mbah ini terima kasih sama Imam Syafi'i, terima kasih nak, kamu sudah bantu saya ngangkatkan kayu. Sekarang tanda terima kasih saya, sampean tak kasih kurma. Kasih kurma satu kantong. Batin Imam Syafi'i, alhamdulillah yo iki aku duwe alasan, aku mau ngewangi kerja sik baru oleh kurma. Berarti wong nek oleh rezeki kurma, nek kepingin oleh duwe, oleh dua kudu kerja dhisik. Iki tak buktikno nang nggone Pak Yai Malik, Imam Malik. Sowan maneh nggawa kurma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syafi'i mlebu. Niki Pak Yai, wonten kurma monggo dipun sekecakaken. Oh ya, bismillahirrahmanirrahim, kurmane didahar. Imam Syafi'i cerita, ana apa? Ambek dahar kurma. Lah niki lho kurma niki buktine. Alasan kula tiyang duwe dhuwit iso mangan kudu kerja sik. Niki wau kula mulih saking dalem panjenengan kepanggih tiyang sepuh kula ewangi ngangkat kayu lajeng ten griya piyambake marung. Niki buktine nek tiyang kudu kerja sik baru oleh kurma. Imam Malik mangan. Ayo kowe leren oleh kurma, aku gandek kerja kurmane teko dhewe tak pangan. Iki tak pangan iki. Imam Syafi'i meneng ae lho. Iya, Pak Yai meneng tok, gak lapo-lapo. Mangan? Mangan kurma lho. Jadi sing menentukan rezeki kerja apa Gusti Allah? Jadi datangnya rezeki ini sama Allah, manusia diciptakan berbeda-beda. Kadarnya rezeki yang dikasihkan antar satu dengan yang lainnya juga beda. Datangnya rezeki juga beda. Semua ala masyiatillah, sesuai dengan kehendak. Satu dengan yang lain nggak boleh saling nggak terima. Semua sesuai dengan keadilan Allah. Ana sing rezekine wong iku lewat kerja, ana sing ora, ana sing wis meneng tok oleh. Tapi syarate gak oleh ngarep-ngarep pemberian orang, gak oleh tomak. Ya, syarate maneh niate ditata. Kerja yang ngono niate ditata, niate diniati ibadah. Wis nek kepingin pasrah dibalekno nang sing gawe urip. Bahwa Allah tahu tentang keadaan kita. Allah tahu apa yang kita mau, Allah tahu apa yang kita cita-cita. Berarti yang terbaik menurut Allah adalah terbaik untuk kita. Itu dah. Yang terbaik menurut kita belum tentu terbaik menurut Allah. Iling-iling kan? Yang terbaik menurut Allah adalah benar-benar yang terbaik untuk kita. Tapi yang terbaik untuk kita belum tentu terbaik menurut Allah. Bisa jadi kebalikan. Dadi awake dhewe kudu pinter husnudzon karo Gusti Allah. Ya. Nah, nek terbaik menurutmu iso uga awakmu nuruti nafsu. Ya. Nuruti nafsu tok sampean. Sampeyan lak akeh nafsune to timbang orane. Ya. Sampeyan tak kon milih. Sungguh sampean milih ndi? Cara duwe bojo, punya suami, suami yang ganteng, ya, ganteng, gede dukur, ya, tapi gak iso ngaji. Karo suami sing gak patek ganteng, biasa-biasa, tapi pinter ngaji. Sing mbok pilih sing ndi? Sing mbok pilih sing ndi? Hah? Sing pinter ngaji, meskipun gak ganteng, elek lo ya. Pesek, ireng, kok astagfirullahaladzim, endek, loh, kok guyu? Nah, nggih anu Gus, milih sing ganteng tapi pinter ngaji. Ora enek pilihane. Nggih mawon Gus, sing ganteng mawon, mangke ngajine kula wuruki. Temenah. Nah, kira-kira sing gede nafsune apa gak nafsu? Nah, ya itu yang terbaik menurut kamu kadang berbau nafsu. Lah nafsu itu kadang digandeng karo wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratum bisu. Terbaik menurut kamu nafsu tok sampean. Ya. Tak oleh. Nenek sing terbaik mungkin Allah pasti terbaik menurut kita. Ya. Wis muga-muga selamat Allahumma. Rizki iku wis dipilihno ambek Pangeran. Dadi nek ndonga ya Allah, kalau kamu kan kalau mau makan doanya apa? Allahumma barik lana fima rozaktan. Ya Allah, berikan barokah apa-apa yang kau rezekikan, termasuk makan ini. Jadi makanan ini yang masuk ke dalam tubuh saya menjadi berkah untuk saya jadikan kekuatan menjalankan taat ibadah kepada. Nek gak barokah, ya apa? Ya, sing penting kan barokah. Barokah kan apik. Ya, selamat. Sing penting ya. Nek gak selamat kan gak enak. Nah. Muga-muga barokah, selamat. Amal mu'ilu anapun utawi wong kang anduweni batih iku falaya juzu mongko ora oleh ora wenang apa kuuduhu ninggale napa namine mu'il an muksabin saking nyambut gawe li'iyalihi krana keluargane mu'il mutawakilan kale wong kang pasrah. Ya, Qauluhu al-mu'il bi dhammil mimi aiman tegese wong kasurat kang akeh apa iyaluhu keluargane man. Qala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali waman utai sapane wong iku lau keduwene man iyalun utawi batih atau keluarga hukmuhu iku hukmu utai hukume man iku yufariqu bedani apa hukmuhu al-munfarida ing wong kang ijen li annal munfarida krana sak temene wong ijen iku layasiku ora sah apa tawakuluhu tawakale munfarid illa bi amroini angin kelawan perkara loro. Adu mau tawi salah sijine amroini ku kudratuhu kuasane munfarid alal ju'i ing atase luwe usbuan ing dalem seminggu ing dalem mangsa seminggu min ghairi tatalluin saking tanpa kepingin ila ahadin maring jaluk wong suwiji wa min ghairi dhiki nafsin lan saking tanpa rupeke ati. Wasaniha utawi kang kaping pindho iku ayatiba yen to lega sapa munfarid apane nafsan atine bil mauti kelawan mati illam yaktihi lamun ora teko ing munfarid apa rizquhu rizkine munfarid ilman krana weruh bi anna rizqahu kelawan setuhune rizkine munfarid iku al mautu mati wal ju'u lan luwe wa huwa utawi napa namine maut maut iku wa ing kana senajan wa ing kana lan senajan ana sapa munfarid iku nakson suda fid dunya ing dalam donya bahwa mongko utai munfarid iku ziyadatun tambah fil akhirat ing dalam akhirat. Kaya takidu mongko ngiyakinaken sapa munfarid annahu ing sak temene munfarid iku siqa den tekaaken ilahi maring munfarid apa khairur rizqaini luwih bagus-baguse rezeki loro lahu kedue munfarid wa huwa utawi khairur rizqaini wa huwa utawi munfarid iku ruziqa den paringi rizki iku rizqul akhirati rizki akhirat. Anna hadza lan sak temene iki rizqul akhirah wa ya hadza iku al marad loro alladzi rupane marad yamutu mati sapa munfarid bi kelas sebab marad wa yakulan ana sapa munfarid iku radiyan ridho bidzalika kelawan mengkono-mengkono kelawan mengkono-mengkono marad. Jadi begini, orang yang banyak keluarganya ini ndak boleh nggak bekerja dengan alasan tawakal. Masalahnya kalau orang yang nggak banyak keluarga, dia sendiri nggak punya istri, nggak punya anak, ini boleh tawakal dengan dua syarat menurut Imam Ghazali. Satu, syarat yang pertama, dia bisa menahan lapar dalam beberapa hari sampai 1 minggu, dan laparnya ini tidak membuat dia ingin meminta-minta atau ingin apa? Atau membuat dirinya ini susah. Tidak sampai dia susah, tidak sampai dia ini meminta-minta. Terus yang kedua, dia harus legowo, menerima. Kalau seandainya dia tidak dapat rizki, dia mau mati harus legowo, siap untuk mati. Kalau ini sendirian ya, nggak punya keluarga, dia harus siap untuk mati. Karena rizkinya tidak lain ya mati itu, nggak makan, nggak minum, dia sendiri nggak ada tanggungan sama sekali. Keadaan seperti itu kelihatannya dia menderita di dunia karena dia nggak punya rizki berupa uang, makanan, tapi dia bahagia punya rizki di akhirat, punya kelebihan di akhirat. Kenapa? Karena dia meyakini dia mendapatkan rizki yang terbaik. Yaitu apa? Rizki akhirat. Kok bisa? Ya, dia menahan lapar dengan sabar, dengan ikhlas, tidak meminta-minta, tidak mau minta-minta. Dia menahan lapar, ikhlas, sakitnya itu dia sabar, lantas kedatangan mati. Kesabaran dia, keikhlasan dia menerima apa-apa yang ada pada dirinya, penderitaan yang ada dirinya, ini diganjar oleh Allah, besok di akhirat dia diberi sesuatu yang luar biasa. Iki nek iso nglakoni, gak iso nglakoni ora usah dipeksa, malah dosa. Iki thoriqohnya orang ahli sufi. Ora mangan, ora ngombe. Wis wong ijen, awak ijen. Sing penting kuat, awake kuat. Nek gak kuat gak oleh. Iku jenenge meksa. Wa annahu lan sak temene munfarid. Wa annahu lan sak temene munfarid kada kaya mengkono-mengkono juk. Iku qadha, iku kudiya den hukum, den hukumi sapa munfarid, wa qaddira lan den pesti sapa lagu munfarid. Tapi hadza mongko kelawan iki-iki napa namine? Bi hadza mongko kelawan iki-iki qudiya wa qaddira lahu. Yatimmu sempurna apa tawakkulu tawakal lil munfaridi kedue munfarid. Wa yahrumu lan haram alaman ing atase wong lahu keduwene man iyalun. Lahu iku keduwe man iyalun utawi keluarga, apa dukhulul barara mlebu pira-pira alas. Wa tarkul iyali lan ninggal keluarga, awil kuudu utawa ninggal anil ihtimami saking ando saking kepentingan bi amrihim kelawan perkorone iyal. Anil ihtimami saking gateaken ya kenek, saking mentingaken kenek, bi amrihim kelawan perkorone iyal, tawakulan krono pasrah bi hakim ing dalam hati iyal. Tidak boleh orang punya istri, punya anak, nggak kerja. Nah, anak istrinya nanti makan apa? Tinggal dak malah DM nang alas topo. Nang alas topo broto. Anak bojone didiakni ora diopeni, dosa. Haram. Nek wis di anak bojo kudu bertanggung jawab. Yo kerja golekno dhuwit, golekno mangan. Ya dheke betah luwe, nek bojone. Mas, aku mbok rabi, mbok dakno tok, Mas. Anake nangis, pating jererit. Ayah, makan ayah. Wah, kon mati yo wis. Oh, suami ora bertanggung. Ah. Ora oleh ngono kuwi. Tinggal lunga, ngalor ngidul gak tau mulih blas. Anake mangan apa? Haram, ndak boleh seperti itu. Wala yajuzu lan ora wenang apa takliful iyali merdi-merdi iyal, merdi-merdi bate asobro ing sabar alal ju'i ing atase luwe. Memaksa anak istri untuk menahan lapar, ndak boleh. Waqat yubdi mongko terkadang nekaaken apa taklif ila halakihim maring rusae iyal. Wa yakunu lan ono sapa man lahu iyal wa yoman iku muakhodan den tatrapi bihim sebab iyal. Nanti dia akan dihukum sebab menelantarkan anak istrinya, menelantarkan anak istrinya. Ya, boleh. Trimo. Ya Allah wis. Pokoknya nek wis duwe tanggung jawab anak bojo ya kudu bener-bener diopeni zahiron wa batinan. Anake di sekolahno, dipondokno, ya disangoni. Kewajibane sapa? Wong tuwa. Saiki ngene ya. Wong lanang, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Iki dalam masalah batiniah. Ana wong Tekun ibadah, rajin salat, salat bengi, kate mlebu surga dindek karo malaikat. Gusti Allah nginstruksikno, ndeken wong iku. Lho Gusti, tiyang niki sae. Tiyang niki sae. Ibadahe sae. Ndeken. Sop apa sebabe? Deloken bojone gak gelem sembayang. Dijarno ae, gak kudungan, gak nutup aurat. Bojone gak diopeni, ngopeni awake dhewe lho. Ini contoh kecil dalam syariat, dalam perintah Allah. Ya. Iki lho. Ngendikan. Saiki begini. Dadi wong iku nek wis duwe kewajiban ngopeni wong ya kudu disempurnakno. Ya. Sekarang ada tuntutan istri harus taat kepada suami, begitu ya? Ya. Bahkan ada dalam kitab apa itu Uqudul Ijan itu. Seandainya boleh ada hadis atau hadis qudsi atau keterangan apa. Seandainya sujud selain Allah itu diperbolehkan, maka memerintahkan seorang istri untuk bersujud kepada suami. Nah, saiki pertanyaannya suami sing piye? Ya, betul. Suami yang gimana? Suami itu bisa menjadikan istri solehah atau tidak? Karek gitu saja pertanyaannya. Jadi yang membuat istri solehah itu sebetulnya tinggal suaminya kayak apa. Kalau suaminya sudah berusaha untuk membentuk istri yang solehah, pendidikannya, tarbiyahnya sudah baik, ngopeni baik, kok tetap istrinya nggak solehah, itu baru dituntut dengan hadis itu. Tapi kalau ndak sama sekali, ya ndak bisa. Untuk mana? Al jannatu tahta aqdamil, surga ada di telapak kaki. Itu. Sekarang anaknya dituntut suruh manut sama orang tua. Lah wong tuane ora nyiapno anake, ora ngekeki tarbiyah dadi anak sing soleh. Oh ya iso. Ibune malah gak gelem kudungan, katokan cekak sakmene, gombakan to, gawe meksi. Ya, anake niru. Anake gak trimo gawe meksi, gawe kotang tok. Ibu kurang sip, aku sing sip. Selfie, buka aurat. Loh, kalau memang anaknya ingin mendapat surga dari ibunya, ya ibunya harus mempersiapkan surga untuk anaknya, tarbiyah yang baik, kasih contoh yang baik, pondokkan, suruh ngaji yang pinter, ya ibuke ya kudu sing meneng. Golek rezeki sing halal bapake, baru engko iso dikombinasikan inna apa jenenge al jannatu tahta aqdamil ummahat, ibuke yo mempersiapkan jalan ke surga untuk anaknya tinggal meraih surga dari ibunya. Allahumma ngono rek. Gak sepihak Islam itu. Nah nek saiki bapake kudu ngopeni anak bojone. Lah anak bojone kudu tahu diri baru bisa. Oh bapak kok delok sorone nek ndolek duit gak sekilas cari uang, bapaknya juga menyayangi anak dan istrinya. Menyayangi lewat apa? Menyayangi lewat pendidikan yang baik. Bojone dipimpin apik, anake dipimpin apik, jamaah dijak jamaah bareng. Nek anake gak sembayang ditakoki, wis sembayang le? Dereng Pak, ayo ndang sembayang. Gak gelem umur 7 tahun diseneni, umur 10 tahun ora gelem sambok. Bu, sampeyan niku kudungan, Bu. Gak oleh dosa. Nek aku lunga, nek ana tamu kok duduk makrome aja mbok temoni. Paran tutupen kancingen nek aku gak ana nang omah. Lah gitu, suami yang baik. Muruki bojone, akhirnya bojone paling dadi apik. Diopeni lahir batin, gak oleh didakno, dijarno. Paham dek ya? Wis muga-muga besok duwe bojo sing winter. Sing iso ngaji, setia sehidup semati. Allahumma syukur-syukur ganteng gede dukur. Bersih wajahnya. Ya. Duwe akeh bisa. Amin. Ya, duwe ya akeh iso ngopeni sampean. Tuh. Mulai sekarang doanya, jangan nunggu besok kalau sudah kepingin apa? Kepingin punya suami, enggak, mulai sekarang doa. Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyah qurrata ja'alna lil muttaqina imam. Jadi doa itu jangan menunggu butuh. Mulai sekarang kamu doa. Doa punya anak soleh, jangan nunggu besok aja kalau saya punya anak. Nggak, mulai sekarang doa. Nggak usah nunggu waktunya butuh. Mulai sekarang. Bisa doa ya doa. Karena orang mukmin itu ciri khasnya adalah berdoa. Ini lho, Nduk. Paham, Nduk, nggih? Wong iki mau kok ilang iki mau. Jam berapa ini? Masih. Ya Allah Gusti. Watakiku utawi kaul kang den nyatakaken iku annahu sak temene apa namine man wong. Nah, iku annahu setune kelakuan. Iku annahu setune kelakuan iku la farqa ora ana beda iku maujud bainahu ing dalam antarane munfarid wa baina iyalihi lan ing dalam antarane wong kang anduweni batih. Fa innahu mongko sak temene man iku ing sa'adahu lamun nulungi ing man apa al iyalu batih ala sabri ing atase sabar al ju'i ing atase luwe muddatan ing dalem mangsa lawas wal i'tidadilan ing atase cawis-cawis bil mauti kelawan mati alal ju'i ing atase luwe rizqon krono rezeki wa ghanimatan lan bondo jarahan fil akhirat ing dalam akhirah falahu mongko iku wenang keduwene mu'il ayyatawakkala opo ayyatawakkala utawi yen to tawakal sapa mu'il fi haqqihim ing dalam hak iyal wa nafsi lan awak dhewe iyal aidon halimali Bener ya? Bener ya? Iki ya? Ah. Bener. Jadi kalau apa namanya kompak nggak masalah. Kalau semisal suaminya nggak kerja, ya, terus anak istrinya ngerti keadaan, terus bisa menahan lapar, saling mengerti, nggak susah, nggak masalah kalau begitu. Ya. Saling mengerti satu dengan yang lainnya, nggak masalah kalau begitu. Sing penting tidak ada kedua belah pihak yang dizolimi dan merasa dizolimi. Kalau memang di sini dikatakan kalau memang keluarganya siap untuk bersabar menahan lapar, menahan haus, si suami orang yang memiliki dan tawakal karena sudah berusaha tapi tidak bisa-bisa, dia tawakal. So istrinya anaknya ya, kalau seperti ini menelan. Memang sudah keadaannya kayak seperti itu. Dulu kemarin saya baca orang yang fakir, orang yang ini pernah menyuruh satu delegasinya, satu utusannya untuk sowan ke Rasulullah. Menanyakan beberapa hal kepada Rasulullah. Satu orang utusan orang fakir, di kumpulan orang-orang fakir, menyuruh satu dari orang-orang itu untuk sowan ke Rasulullah, menanyakan beberapa tentang keadaan orang fakir. Sowan ke Rasulullah. Diterima sama Rasulullah. Marhaban, selamat datang. Semoga kemudahan bersama dengan kamu dan teman-teman. Ada apa wahai orang yang dicintai Allah? Film ya kan. Orang saya kesini disuruh teman-teman Kanjeng Nabi, saya mewakili teman-teman fakir yang lainnya yang kekurangan ekonomi. Gimana sekarang itu teman-teman banyak yang mengeluh, merasa kepingin seperti orang kaya. Kalau orang yang banyak uang itu bisa melakukan kebaikan sempurna, kami tidak bisa. Coba lihat Kanjeng Nabi, orang yang kaya bisa naik haji dengan uang mereka, kami nggak mampu. Wes. Ya Kanjeng Nabi, lihat orang kaya, mereka bisa memerdekakan budak, mampu. Mereka bisa sodakoh, kami nggak mampu. Mereka kalau sakit, mereka nggak bingung Kanjeng Nabi. Bisa berobat kemana saja, bisa beli obat yang mahal-mahal. Kami nggak bisa. Kalau kami sakit, ya tinggal nunggu malaikat Israel untuk dicabut nyawanya. Mau ke sana nggak bisa, mau beli ini nggak bisa, mau ikhtiar pengobatan ini nggak bisa, nggak punya. Tenang. Jadi orang nggak usah panik. Punya nggak usah apa? Panik. Kamu itu punya Allah, punya Allah kamu itu. Kamu kalau sabar menerima keadaan kamu itu dapat tiga hal yang tidak dimiliki orang kaya. Apa itu Kanjeng Nabi? Nanti katakan sama teman-teman kamu. Satu, besok di surga itu ada namanya ghuraf, rumah pak, yang terbuat dari yakut berwarna merah yang sangat indah sekali. Angel ngomongnya. Pokoknya apa? Ini semua penduduk surga itu tahu semua, bisa lihat semua itu tempat rumah pang. Seperti orang penduduk dunia kalau melihat bintang di langit. Nah itu yang masuk, nggak sembarangan orang. Cuma tiga orang yang masuk. Satu nabi, dua orang yang mati syahid, ketiga orang fakir, orang yang ikhlas, yang sabar dengan kefakirannya. Alhamdulillah, jajal. Wong sabar itu enak. Dua, ya, katakan orang fakir sabar itu masuk surga lebih dulu daripada orang kaya. Jaraknya kalau di akhirat ini setengah hari, tapi kalau di dunia jaraknya 500 tahun. Wong mlebu surga dhisik. Berbahagialah orang-orang fakir. Allahumma ngono sik panggal ngersula. Ngersula gak duwe dhuwit rek, aku sumpek ngene iki rek. Sumpek kae lho, kapan gak sumpek. Terus yang terakhir, ngono. Kalau kamu kepingin bisa melakukan kebaikan seperti orang kaya, baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah akbar. Ini sebanding dengan orang kaya yang sodakoh dengan uang yang berbilang-bilang. Orang yang menggunakan hartanya untuk kebesaran Islam yang jumlahnya nolnya banyak. Sama seperti pahalanya orang yang bersodakoh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iku lho, mangkane wong nek sabar, ikhlas, insyaallah awake tentrem, adem ayem meskipun mangan sambel goreng tempe wak Garuda. Alhamdulillah. Ngerti apa? Ngerti wak Garuda apa? Iwak asin. Lho kok guyu? Lho, tola-tole awakmu nek ngaji kok gak semangat jenduk, lemes ae. Mau mari kiriman ta? Mau mari kiriman? Mboten lah, Sabtu ta iki. Gak kiriman mau. Oh, kok lemesnya apa? Lemesnya apa? Ngantuk ta? Kok tak was-wasi kok ngene. Paling aku lho ngantuk pisan nek awakmu ngantuk iku. Ade mbok rekam pisan lewat ngene iki. Kate ngomong sih rada ekstrim iku ya apa ngono. Aku nek direkam-rekam ngene gak bebas. Ya, Bapak. Gak ekstrim. Paling kok sawangane terikat. Kayak presiden ngene iku lek dikawal iku gak bebas ya. Kate mangan anduk nang cakmu ngene gak bebas. Ya. Kate mangan nang nggone kafe ya gak bebas. Kayak ngene iki kan gak bebas. Kok didelok wong. Nek kan ngene ini bebas aku. Ngomong apa bebas. Ya. Belajar tawakal ana nang ndi? Nang pon. Tapi nang multazam bisa gak ya tawakal? Mangane nek Sabtu yaumul pentol. Nek KF apa? Kentucky ku dina apa? Kentucky dina apa? Oh, apal Rabu, yaumul Kentucky. Ana maneh bistik iki dina apa? Jumat bistik. Soto itu dina apa? As-Selasa yaumul soto. Kau keren. Masya Allah. Jangan bening dina apa? Hah? Yaumul jangan bening. Masya Allah. Enak tok ngono kon ya. Masya Allah. Ngono kok sik kurang ya ya. Ben gak ngantuk ya. Karepe cek gak ngantuk tambah ngantukan. Masya Allah. Alhamdulillah. Ngono mangan. Aku nang pondok ora ngono. Mangan endok iku termewah. Mangan endok itu termewah dulu waktu mondok. Sampean gak terima endok. Ayam goreng. Ya, ayam dirapuki. Ini ayam apa? Masya Allah, Kentucky. Pentol. Ono maneh Darmi. Dadarmi. Tahu Darmi? Ah, Dadarmi. Dadar karo mi. Loh, karo sampean ya. Dan pangananmu wis kaya panganane wong luar negeri. Masya Allah. Iku wis tawakal nduk ya. Apa adanya nduk ya. Lah ono kuwi nduk ya. Lah iya wis tawakal. Sing gak tawakal iku gak ono diono-ono no ambisius. Ya iku wis ono ya berarti kali iku disyukuri ae alhamdulillah. Disyukuri ae dinikmati ae. Sing penting wong lak gak maksiat. Ya. Nek maksiat gak oleh ya. Mangan awak sehat digawe maksiat. Kan ya eman-eman kesehatane mun digawe maksiat. Kepingin awak sehat, bareng awak sehat digawe joget-joget karo wong makromi, gandengan tangan, diwasi wong akeh, bokonge dijendik-jendikno. Haram apa haram? Ngono timbang ngono gering wae stroke nang rumah sakit cek gak joget. Awak kepingin sehat, awak kepingin lah kok digawe maksiat, ya percuma sehatmu gak ono gunane. Nggih mboten? Ngono kuwi akhire wedi mati. Nah nek wong wis prihatin uripe, mbuh dikeki mati, mbuh dikeki sehat, sehat disyukuri alhamdulillah dikeki ibadah. Cara lara ya sabar. Ora wedi mati ngoten. Kepingine nek cara mati, matine husnul husnul khotimah. Pingin nek mati tengah ngaji. Pingin nek sujud pas tahajud. Ngono. Cara lara tetep tahajudan. Lah cara mati aku pas sujud subhanallah alhamdulillah. Husnul khotimah. Aja nang bae salamu mbok rekam. Wong lara tambah ngadoh nang Gusti Allah. Aja nang masjid engko kena penyakit, masjid nggone penyakit, ora enek nggone malaikat. Ya. Masjid nggone apa? Malaikat. Masjid nggone malaikat salam. Lampu dipateni nggih lapo. Malah maling akeh mudal. Begal mudal. Ya. Rawan kecelakaan. Ayo lapo. Burak corona apa burak laron? Lampu dipateni malah penyakitnya metu kabeh, demite metu kabeh, tuyule metu kabeh, pagebluke metu kabeh, kuntilanak metu kabeh. Iyalah yo sudrun. Wis sing slamet wong sing ngaji, ya. Wong sing rumangsa duwe Gusti. Kamu punya Tuhan. Orang yang takut adalah orang yang enggak punya Tuhan. Orang yang takut karena tidak mendapat nikmat duniawi. Orang yang takut tidak mendapat nikmat ukhrawi itu adalah orang yang bertuhan. Takutnya orang yang tidak kuat imannya itu takut hanya sebatas tidak mendapat kenikmatan yang duniawi saja. Apa? Kon kok nek ngene ya apa? Kon duniawi tok pikirane. Saya kan jaga diri biar saya tambah cantik. Kalau saya cantik kan banyak yang naksir. Lah itu paling. Tapi nek pikiran orang akhirat ora, saya harus jaga diri, saya harus sehat. Untuk apa? Saya untuk ibadah, untuk mengaji, biar saya nggak pulang kalau di pondok. Biar saya ngajinya lancar, biar saya hafalannya tambah banyak, biar saya tambah banyak Qur'annya, biar saya tambah banyak ngajinya. Nah, ngono sih. Pikirannya wong akhirat. Ya, karena kesempatan cuma hanya sekali seumur hidup. Kalau kamu sudah tua ngaji lagi malu toh? Iya. Ngaji lagi kalau tua ya tetap ngaji. Tetap ngaji, harus tidak ada hentinya ngaji itu sampai tua, sampai nggak kuat. Wis muga-muga selamat. Muga-muga selamat. Prinsipnya kuat. Iyaluhu batiye sopo iyaluhu piro-piro batiman indahu ing dalam sandingan. Dipasrah nang Gusti Allah. Penting jaga awake. Saiki zamane wis walik kabeh. Slendro kabeh, sing gak slendro wong sing ngugemi agama. Istiqomah, wis gak usah maido wong, gak usah ngelono wong, saiki dijaga awake dhewe. Sing penting sampean ngaji, tolong sampean aja sering mulih balik mulih iku. Tapi aku lak wis ngomong toh, saya nggak menyuruh kamu macem-macem di multazam. Cukup sampean jangan sering pulang. Kalau bisa yang istiqomah. Boh kamu orang pinter, boh kamu anak prestasi, kamu anak pinter nggak pinter, kamu sering ngelanggar, nggak sering ngelanggar. Sing istiqomah. Ojo mulih nek gak penting. Ya. Ya. Paham nggih? Paham nggih? Wis. Yatin nek ana arek. Wis ngapunten, mbasyo kon pinter, mbasyo kon prestasi, tapi kon sering mulih. Banyak waktu yang tersia-sia kamu tinggal pulang. Ngaji kamu di sini, kamu ikut jamaah sama Abah Yai, nggak dapat doanya berapa waktu itu kamu. Kamu kalau ikut jamaah tiap waktu kan dapat doanya Mbah Yai, ya dah. Tapi kalau kamu pulang, kamu ketinggalan doa. Meskipun kamu uzur nggak jamaah, tapi kamu kan ada di sini lah. Orang yang ada di sini kan semua dapat tawabnya, dapat doanya Mbah Yai. Kalau kamu pulang sudah. Pulang di rumah, ada apa-apa kamu tahu, ada apa-apa kamu dengar, ya. Maksiate kurang apa tambah nek nang omah? Bawa HP, delok HP. Ngene wiritan HP nek mencucu. HP ini dijukuk apa nggak mencucu ini? Apik. Wong karo HP ora nek bedane kotak. Ini rusak itu. Rusak. Bengong akhirnya dadi wong. Diceluk. Gondol ikut terhipnotis HP, kakean game. Ya. Oh nek giman ngene lali mangan lali ngombe ngene. Ngiler. Akhirnya itu. Iku kakean dleming HP. Mosok kon ku nikmat malaikat mungkar nakir takon, "Endi HP-mu?" Gak mungkin. Ya. Sing dibukai macem-macem arek saiki Instagram, YouTube, Facebook, apa maneh? Apa maneh? Hah? Apa TikTok? TikTok saiki ya, usume ya. TikTok ya, bener ya? Titik tek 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 titik. Saiki. Gek nyapo ngono kuwi, kepingin dadi artis ta sampean? Ya. Insyaallah donyane kualik kabeh. Wis sing wirai dadi wong. Kamu punya ilmu, ilmu kamu rawat, ilmu kamu jaga. Jangan sampai ilmu itu lenyap barokahnya, jangan sampai ilmu itu nanti menggugat kamu di akhirat. Ya, ilmu itu harus diamal, ilmu itu harus dijaga, ilmu lestari. Nek sampai gak mbok lestarekno, gak mbok amalno, mbok tarno ilmumu ilang barokahe, iso-iso nang akhirat gugat sampean gak karu-karuan. Gugat sampean. Hei, bulan aku mbok cekel, aku mbok gawa tapi gak tau mbok openi. Aku iki wong sing dimulyakno, makhluk sing dimulyakno Gusti Allah. Wong Gusti Allah mulyakno aku, kok malah kon diamanai Gusti Allah gak malah ngopeni aku. Malah nelantarno aku. Gugat sampean. Ya apa sampean? Wis, muga-muga selamat. Ya Allah, Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Donga. Iki tolong sampean gawakno nang gone kelas. Ya. Ya. Assalamualaikum.